tanda menawi piyayinipun menika tegas. Nek nyiapne mesti sop. Oh iya. Tegas. Banter. Diselipi. Darmaning loro branti solae kataman woyo Nyuwun pangapunten nyadong duka ingkang kathah nggih Pak Tentara. Niki lak bawane niku gandrung Piyai Putri. Lah monggo lenten miyayap dirapi to. Kok ya terus ngene tok peh tentara. Niku lenten miyayang sak saose monggo dirahapi to. Penak-penak entang to. Monggo katuran dipun gandring lah. Lah kok lugu Mas nembange lugu tok Mas. Monggo. Ora ana usada alon-alon larase moji-roji semanten ya yen ora ketemu sira wong manis kanca plek ngene Pak ngetek tek ser. Kula nek nyekelne ndredeg to Mas. Lho ora bayar lho kok ndredegnya apa lho. Ora bayar kok sebenarnya. Nimas manis nyoto kang adya. Aku ngambok kenekne to. Kenek nong. Oh, sik to. Garai lali ya Mas. Mas. Ngajak gareng liya nak lho. Lagi arep tak ngonoke kok. Mosok yo kendel lho. Pak wani yo tentara ki. Tentara. Oh, karo rakyat ki mitra ya Pak ya, abdi Pak. Mitra. Nggih, wis derek mawon kok Pak. Lah nggih, TNI AD. Nggih. T. Terima nasib apa adanya. Makasih ya. Makasih. Nggih Mas Ruwun. Tetep matur ora, tetep matur. Nggih. Nimas manis kang kadyogas man. Loh, mboten napa. Sing penting moji-roji. Buka celuk nggih, Pak. Nggih. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Dowong manis bebujanku hati susah mung pengen ketemu monggo rasane hatiku awak lumrah bisa turu wayanganmu nyeritu hatiku Rino wangi tak anti-anti aku tetap menunggu kau kembali Kau bisa mari yen rasiro kang bisa nambani Ae. aja semelang langkahan resna kuih ayu ora suwe aku Yuk, tancap gas. bisa sumpah dengan